Pot bunga, ya opo kon lho, nak keranjange Shopee-mu sampe 9.9 plus niki opo kon niku? Kebutuhan akeh, Bos. Kebutuhane bapak menggunakan kuwi opo kursi roda iki rek. Ya masalah iki sampe plus lho sing sampe kon gak nambah keranjang maneh. Kon kuwi opo gak mau tuku ta keranjange. Ya disimpen sih, engko nek duwe-duwe ya dituku, di check out kok. Ya apa tok-tok kang arah check out kon gak duwe dhuwit kon ro iki lho barang nek etalase ket 2020 sing ket barang sing versi ke-1 sampai versi ke-6 kurang mau check out mau swimpen tok modele keranjang tok ngono kuwi opo kon niku. Ya gak apa-apa sih, disimpen sih kok. Apa sih salahnya, ha? Ya gak ono salahne, masalahnya kon iku gak duwe dhuwit, kon iku gak ngarep tuku. Mangkane lah, lek gak duwe iku aja telepon keranjang. Mangkane lek katene cekot buka Shopee ku kon katene duwe dhuwit sih. Nek kon koyo ngene kon sampe mben sampe mate iku gak ngarep tuku. Soale kon gak duwe dhuwit ro. Mesti lah ngomong ae, mesti ngomong ae. Mesti ngomong ae kon dikandani gak kena lah pemal-pemal talah setok ini simun gawe opo delok antok ngono takon iku. Selain donatur, dilarang ngatur-ngatur. Lah pokoknya nak tukokno ya males kebutuhanku ya akeh, Bro.